utawi iki carita hikayat kang kaping kali saking wasta Abdurraja kang putra Syekh Abdul Qadir Syekh Abdurrajak angling ana praptawasa estu maring Bapa Manira atakon dening lingi aris masa apa Tuan waruh dadi aulia Syekh Abdul Qadir wacana wiwitan esun ang waruhi yen esun dadi aulia nalika isun inguni sada sariris lunga ameng-amengan isun maring madrasah panggonan ing bocah ngaji saksana nulia anamala ikat parapta mangka ngucap malaikat ing sakehe bocah ngaji hesake bocah wayana panggonan linggi den becik waruhanira iki wali Allah iku sebab manira rumasa yen dadi wali saking wuwu sing malaikat mahu ikat